Lah sing sunat ora diancam neraka. Ndak didandani, tapi omahe pangkat neraka. Ngono. Omahe pangkat neraka. Iki lho. Wong dipeksa karo ora. Bayarane padha. Kok meni sing ditandangi ya mergo dipeksa. Jane ora sir. Mergo dipeksa. Lho. Ki nudune akale ora sehat. Dirante gulune ngangge hukum wajib digeret nang swarga. Sampeyan jagang belot ae. Ki janene wong piye to? Jumlahe wedhus mergane. Lah iki Digeret megah. Mrene dadi Pak. lho. Mila kita aja melu-melu wong-wong. Cukup nglakoni ngertiku ngene ya tak lakoni. Cara salat wajib sing kiwa tengene dicagaki ngangge qobliyah ba'diyah iki supaya sampurna. Cara wong ngangge sandangan sing wajib mek nutupi antarane dengkul karo udah. Wis cukup. Dicuki qobliyah ba'diyah sunat. Lek ngangge sandangan disampurnane. Yo sawalan tekan polo. Yo kelamben. Yo kono komplit. Lah sampean kok demen ote-ote tinimbang Lamben. karo klamben ki jane no piye to? Sumo esis Iya. mergo esis. Oh, demen becing ki lho. Ayo jenenge aneh to. Lho iya ta. Kalau TOT sarukan tunjukne. Kesenang apa ora ngono kuwi ngono lho, ta. Iya enggak Dik? Dhuwur. Enang apa ora wong ngono kuwi? Kita wis ngerti. Lek setan kuwi satru bebuyutan. Ya ta? Mulai Nabi Adam. Sak anak putune karo setan iki satru bebuyutan. Nanging yang apa sampeyan dibisiki setan lek salat kondang-dang kok manut ta. Utawa ngene ae lho. Gelis. Nyapa? Kok manut ki lho dibisiki. Mesine ati weh. Lah sunat. Ora usah. Weh setan ngono. Setan. Uripku nang donya iki ya tangge ngene iki. Tangge nglakoni iki. Wis.
Iblis ki pinter banget. Pinter banget. Amba-amba salat. Salat sunat ndak karuan akeh. Iki gur kerek sepira kemampuane wong iman marang Gusti Allah Rasulullah kuwi. Laleke qobliyah badiyahe ora ajek lah ya wis. Repot kuwi malah. Secara umum ya nyang apa salat witir kuwi kok mekur dilakoni wulan Ramadan. Kamangka Kanjeng Nabi nang jabane wulan Ramadan ya nang jerone wulan Ramadan salat witir ora tau godang. Lho. Iki sebabnya apa? Oh, sebabnya apa? Terawih lakoni sunat. Tak yai ra tau. Lah aku ya ora melu-melu ora ngenangen iki. Lah. Niku lek istilah godang niku jangkrik, lek godhange sikile ceklek sitok niku godhang ngono. Lek jangkrik. Nah. Lah iki. Cacat dadi godhang. Dadi upama Padha ya. waktu ngisak. Waktu ngisak sampean salat iki qobliyah ngisak loro. Ngisak papat 6 ta. Nggih. Badiah ngisak loro. 8 ta. Witir 3. 11 rakaat. Tur istiqomah. Iki lah sampean nyangne sampean tandha bukti demen karo Kanjeng Nabi. Kapan demen Kanjeng Nabi demen nindakne dawuhe Kanjeng Nabi. Kapan sampean ndak ngreken dawuhe Kanjeng Nabi berarti karo Kanjeng Nabi mlengos. Lek bilih ngeten. Salat sunate 2 rakaat tapi bakda wudu. Ning qobliyahe niku ndur mboten wonten dos pundi. Qobliyahe ora. Nggih namung bakda wudu, salat bakda wudu ngoten. Ora eneng ancaman. Ndak eneng denda. Ning ndak oleh apa-apa. Ndak oleh hasil apa-apa. Jadi waktu sampean muspro utawa sampean ora patek genah akale malah digunakne sing ndak manfaat. Eneng wektu kanggo sing manfaat ndak tinggi digunakne sing ora manfaat. Kuwi wong beneh apa ora? Ora genah. Wong ngene kok berok, ngene ndak kok beru lho. Wong piye? Aneh niku. Piye berarti? Lah. Kira-kira ya eneng ta wong ngono kuwi? Wonten. Ini kian. Nah. Padahal Padahal sampean njaluk pitutur Nggih. Gusti Allah Rasulullah. Genah. Gusti Allah Rasulullah ki biji sampean ora tau bener.
Hah? Nggih. Ora tahu bener. Piye? Bangga dikiti ae. Iya. Bangga dikiti. Apa pindah ngaji ae? Aman. Lah butuh. Hah? Butuh. Ya aman. Tenan lho. Aman. Karune iki. Dadi wong sing mentingne donya ngalahne akhirat tandha bukti wong akale ora genep. Gimana? Oleh ngamal akhirat ora kerasan. Kesusu salah nandangi sing ora nang gaene utawa barang sepele. Akhirate ora, dunyane urung mesti oleh. Kok demen. Berarti dituntun iblis manut ae, ndak jagang blas. Ndak jagang blas. Bolone. Lah mengo kuwi mergane apa? Ndak angen-angen karo aku. Karo mati iki wedi. Wegah. Wah. Wong sak jagat iki kabeh sire mati ki wegah. Eneng sing pengen mati kendhat kan. Wong kendhat kan pengen ndang mati. Lah wong biasa ngene iki kabeh cara ditari wegah. Wedi. Wong ndak ora. Wong piye ae? Nek masane nyencang wedhus Sebabe apa? Nah, iki rena loro. Wedi mati. bisa. Nomor 1 saking demene urip nang donya, urusan donya iki wis balung sungsum ora ana sing ngumpuli demene. Saengga akhirat ora ketok blas. Karo mati lah wong-wong kuwi lah aku Sik urung diliwati. aku sik suwi. kuwi nomor 1. Dadi akhirat ki buntet ora ketok blas. Nomor 2 wong iman marang Gusti Allah. Wedandang mati soale rumangsa ngamale ijik titik urung nyukupi karo kebutuhan akhirat besok.